jantung pisang bisa buat untuk makanan ayam itu, buat campuran bisa itu. Mosar nganu kuwi. Ge nyombor ayam. Ge nyombor awakmu. Heh? Ora, mosar pakai ayam, arep tak go nyombor awakmu pisan. Lho, masa aku arep nyombor karo entel lho. Hmm? Yo bene lembu. Wah, ada dua e. Ada dua. Uwe pok. Lho. Ayo ngendi? Kowe kanggo arep nyombor awakku? Yo, bene tambah sehat. Lho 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 lho. Lho, iki to, wis dibersihkan to? Wis. Nah, anak ngene kan ayu iki. Ayu. Ayu. Lah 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 lah. Lah kok koyo biduan ae. Biduan iku kan memang sengaja dikasih bedak, didempul. Ya memang ayu. Lah wong ontel jantung pisan nek marane ayu iki lho. Ya jal aku kok mendelu lho. Ya piye? Terus aku kudu piye? Lah nek ontel kuwi ayu. Pisang apa jantung pisang kuwi ayu. Lah aku ora nonton dangdut biduan-biduan kuwi nyawer-nyawer kae ora usah nek kuwi ayu. Aku hirian digodhog diolah. Nah sesuk dicomborno kene sampean. Lah ayame. Ayam. Ayame mau wis tak weni dhewe. Nah ayam mas spesial iku mak. Tak kira kuwi lho arep dige mangan ayam, jebule kok malah arep nyombor aku. Kira-kira dimasak apa? Arep di apa eno ya? Di otok-otok ya keno. Panganan otok-otok iki panganan apa? Ayo panganan enak penting mateng sesuai dengan kue lah doyan lah. Entek nus go sak wakul lah. Piye? Ayame ngengeh to. Aku iki separo enak mangan separo. Sebagian ayam ngono lho. Yen separo mah kurang. Aduh Kanjeng Mami malah ngapokno wong. Ge kalau nganu. Sik aku di kates barang. Ah. Eh, aja disandal. Kelo, kelo. Nek disandal kok ajur, dipenek juga. Ora gacok kowe meneh. Wah, Kanjeng. Iki kok yo nek kates mateng barang iki kepiye meneh ngene iki. Kanjeng Mami arep meneh kates. Ora gitu sih. Eh, pindah sebelah kene lho Kanjeng Mami. Oleh gitu. Eh, bangunnya pindah, mau tak pindah ya rantau. Jadi aku ngerusui awakmu. Piye, gaho. Ah, kene iki kena tiba terus sopo sini tunggu ini. Ada Allahu Akbar. Alus, alus, alus. Awas, awas. Tampani, kok tampani. Lo. Tangono. Weh, nah, weh. Eh, Kanjeng Mami. Mantep, guys. Weh. Padha kowe karo katesmu iki. Kowe dik melenduk-melenduk ngene. Hmm? Padha pas ora kowe kira-kira? Pas ya, pas ya, he? Gegeden lah, ora sedeng ya. Aduh. Dik. Wah, mantep ya. Katese. Mantep iki. Iya. Iki sesuk kena nggo jamu awak. Wah, pinter membasu ayam. Cies. Masuk sore-sore mau mandiin ayam lho. Kanjeng Mami. Wong aku ora mau mandikan kok. Ayam-ayam sore-sore kok mau mandikan.